ngawur ya. Persis jenate. Pon. Wes. Sing cilik. Sik, ono ngajak munggah. Ayo sing cilik ya. Oh, kudu. Oreo. Alah Gusti. Kayak ngurung krek. Jaman dipae kok. Sar, gas. Pawang lawas. Aldian. Ayo Bapak Aldian. Yo. Persis jenate. Ayo Mas Kindi. Maju ke depan. Oh ya. Ayo. Iya. Cocok lampah. Pak Budi. Oh, sampun sepuh ya. Wah. Ngawur. No. Stop. Sampun. Wes. Pun. Mae. Mae. Oh, Bunde mangga bunde.
lagi cokot kowe rapo. Yuk, maklum. Pirang pagi ora bisa turu mergo tansah kelingan marang sliramu metro katon nyata esebnyumu ati tansah pratapan nalika nyanyi sliramu
sukses walaupun sedikit panik. Kaget aku cang. Aku tuh juga terkejut-kejut. Wah, aku terkejut deh cang. Terkejut Aku sekali. terkenyut ya. Oh terkenyut, enak ya. Sing terkenyut ki tari ya. Oh, Mbak Tari, kamu tadi sadar tak bilang apa? udah. Enggak. Coba dolangin Enggak. tadi bilang apa? Roma pergi ke tahun niku mendel mawon begitu ngendika kok. Pak Pur, Oh, Pak Pur. monggo Pak Pur. Pak Pur nyuwun Monggo, berkahipun monggo. Pak Pur. Ki ngene Pak Pur. Wong tua ki ora nyanyi kok. Pak Pur. Aku cemburu. Kok nyanyi lho Pak Pur. Ora. Ora. Nyuwun Siri pangestu. sapa? Harus yang kulon kali. Lah wong sing sah wae penak lho, Bi. Monggo Pak Pur. Nyuwun barokahipun Pak Pur. Pangestunipun Dik. Ya, ya, ya,
setengah. 3, 2, 1 Panji Anam. Long. Yo. Ilham.